Menu rumahan memang gak pernah gagal bikin orang ngiler. Terlihat sederhana sih, tapi rasanya sangat istimewa. Apalagi pas kita di luar negara Indonesia, pasti menu rumahan yang jadi juara. Bukan hanya rasa dari masakan itu, tapi tentang rasa hangat berkumpul bersama keluarga. Ya, begitulah kira-kira. Dimulai dengan iki aku menyemplungkan bumbu-bumbu yang sudah diiris. Bumbune ono brambang abang, brambang putih, lombok ijo, lombok biru, dan tidak ketinggalan pete. Bumbu yang pertama aku cemplungkan yaiku brambang abang karo brambang putih. Brambang abang, brambang putih nek wis layu disusul dengan lombok ijo karo lombok biru. Oke, aku mau lanjut masak, tapi sebelum itu aku mau makan bakpao kukus dulu. Bakpao yang masih anget. Setelah makan bakpao, lanjut iki iwak klotoke tak cemplungno. Iwak klotoke cilik-cilik, besti. Lanjut maneh iki petene masuk. Pete penambah nafsu makan. Apa ya, besti? Senajano aku bendino maem pete, kok ora ono tuwuke yo. Pete iku dilalap enak, disambel enak, digawe campure jangan yo enak. Wis, ojo lali diwehi seasoning. Iki ning kene gur tak wehi uyah, micin karo gula. Ngono tok, besti. Terus diaduk-aduk. Menu yang sederhana beginilah, besti, yang selalu bikin rindu dan rasanya sangat istimewa bagiku. Lanjut, iki aku nuangkan minyak lagi. Gawe goreng nugget. Nugget iki rencanaku arep tak gawe nugget geprek, besti. Arep tak geprek nang sambel sing puwedes ngono. Sepertinya menyala ya, besti. Nugget dipenyet-penyet nang sambel. Nah, iki, besti, menu yang pertama mau. Wis cepak di atas piring daunku. Nugget goreng pun sudah siap di atas piring daun. Iki sambelnya, besti, engko nek arep maem garing geprek nuggete ke sambele. Iki yo ono jangan blendrang tewel campur koro. Monggo maem, besti.